Thank you.
Rukun Islam Gang Lima Poneke Katindak No Breng Sesami Ojo ngampe dilak lekno rukun Islam bu niki sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang ka telu zakat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna saloh saloh Wati yen kehilangan kowe
Gantian yo. Yo, sing sabar. Kasun kali kanthi pandhegane penggalih panjenengan nggih. Menika sarehne lapanganipun sempit. Nyuwun sewu sembah neo sewu nggih. Gantosan. Jogetipun gantosan. Nggih, kersane aman mboten marai panik kanca penonton sedaya. Mekaten kawula nuwun.